cah jahil kuwi. Cah jahil cah kurang ajar kuwi. Kurang ajaran delodok kancane. Ayo. Sampun ayo. Yo bersama artis rekod Jawa Timur Ramayana bersama Ika Audio. Wasek. Artis rekod Jawa Timur. Mari ngobe apa iki, Mang? Ayo. Kok wis kesurupan. Sanggar remaja. Orang tahun kono dadi presiden dipaksa mudhun parlemen. Asik kurang keras. Wasoi jarene kasus ngono, jarene kasus ngene ning ra ono nyatane. Sawer. Sawer ayo. Dadi lawan politik sing abang gak apa-apa. Sing abang kayak bojone. Loh aku gak bocin sampeyan ta. Lo. Dadi korban ambisi reformis palsu. Senajan cacat netramu nanging ngerti batinku ngendi goceng ngendi LSM apa partai ormas apa mong RT sing penting tumindake. Yo nyanyi ayo. Jadilah Kelingan lawan politik. Salah lali aku sing iya melok lali aku. Aku mau ngayomi jagat raya. Sabar. Masalah Bersama rekod audio bersama Ika Audio. Slow. Asai. Allah. Selam lagi, selam. Ayo lagi. Salungamu akeh sing rumangsa kelang. Padha rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicegal kono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Sabar. Salunganmu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicengkal rono rene mergo belani rakyate Asik sing dianggap ra penting lan bersama Pak Warso. tansah disingkirake. Wedimiku mbok total Mas. Ketatap kok bulutku. Aso. Ara. Oh passwordnya baru. Ara. Ditinggal rene. Ya Allah. Kene. Nyanyi sih, ayo. Salungamu akeh sing rumangsa kelang. Sembarang sak karep. Padha rakyat sing wis lilo dadi korban.
sing tumindake. Ayo. Kelingan, ayo. Asai. Kelingan nesamu sing bromojo. Asik. Prasaja. Mana? Aku mau Asai. ngayomi. Kok ditotal iku lho. Katroyo. Nyanyi taruhannya nyawa yo iki. Wasik. Yo bersama Ika Audio. Mana? Entek nih. Golek entek njopok mana ya? Gesek. Ayo. Saungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing selilo dadi korban. Asal. Disengkal rono Aduh, Dek. layate ayo mana sing dianggap rapat. Kene kabeh. Iku nang saya ono iku. Sisingkirake. Ayo. Salungamu akeh sing rumangsa kelangan. Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban. Dicekal kono kene mergo melani rakyate sing dianggap ra penting lan tansah disingkirake. Asoy, ya bersama Adit Rekod Jawa Timur Ayam Ayana bersama Aka Audio Pasar Lekting. Gak bisa lepas ini kayak magnet. Caca, iya. Sampeyan ngono ku mang mari mangan apa sih? Aku takok.